Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi hadana ala dinil Islam wa arafana jami'al ahkam wa a'tana kasratan ni'am. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, syahadatan tunji liqailika fid dunya wal akhirah. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh, sababus salamah liman habbahu haqqal mahabbah. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim wa daraballahu masalan qaryatan aminatan mutmainnah ya'tiha rizquha ragadan min kulli makan fakafarat bi an umillah fa'adzaqaha Allahu libasal ju'i wal khaufi bima kanu yasna'un. Wa qala aidzan ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara wa quduhan nasu wal hijarah 'alaiha malaikatun ghiladun syidadun la ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Amma ba'du. Janabal qurama wa masyayikhonal a'izza, sakunging para alim, para kiai, ugi ustad ustazah, kirang takzim kawula, kirang hormat kawula, sedaya kiai, ustad ustazah ingkang sami ngurip-urip mati TPQ, kirang takdim boten saged kula sebat setunggalipun. Muga-muga Allah paring tambahi kaberkahan, saged istiqomah. Mula ngopeni agama niku ya abot. Akhir zaman bakale wong nyekeli agama niku padha karo nyekeli bara api nang tangan. Diculke ya lebar, cekeli panas. Pejabat pemerintah langkung Bapak Lurah sak perangkatipun ingkang kula hormati, jamaah kakung putri langkung-langkung wali murid ingkang kula mulyakaken, kanca-kanca saking jamiah sholawat ingkang sareng kula jenengan banggaaken. Hadirin rahimakumullah. Dalu niki sareng-sareng muji syukur datang Allah Subhanahu wa ta'ala kelawan ucapan sing masyhur sering wungsal wangsul kula aturaken kelawan ucapan alhamdulillah. Kaping kalih rahmat ugi salamipun Allah muga kunjuk datang junjungan kita Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kula jenengan antu-antu syafaatipun wiwit dunya dumugi akhirah. Jamaah rahimakumullah, kula tak ngaji terkait kalih tarbiyah utawa disebut tarbiyatul atfal, pendidikane anak-anak sing asli kewajiban niku sing rumangsa meteng. Nomor loro sing diwajibke mulang anak niku sing rumangsa celangkrak-celingkrik. Bener sih. Lah gue sing diwajibaken, karena sanad niki dikuataken
yajibu alal aba wal ummahati taklimu auladihimut toharoh wassalah. Loro hakul walidi ala waladihi ayyuhsina ismahu wa adabahu wa ala yarzuqahu illa thayyibah. Hadis liyane kan hake wong tuwa terhadap anak siji jenengi sing apik, loro mulang terkait kalih agama. Niku surat didanyang, Mbak. Sanat niki belajar asadun nasi adaban yaumal kiamati man jahila ahluh. Lha niku sing paling diwedeni Imam Syafi'i. Nemen-nemene siksa besok nang dina kiamat we wong tuwa sing duwe anak tukang meteng, tukang gawane anak tapi ora kon ngaji, ora wulang dhewe, ora kon ngaji. Asadun nasi adzaban yaumal qiyamah man jahila ahlu. Ya kowe keluarga lah nek wis kon ngaji tapi bodoh kowe ora masalah, ora kecandak sasaran fikih. Mergo Rasul perintahe kon ngaji, ora kon pinter. Jadi ngaji niku wajib. Mulane hadis kan tolabul ilmi faridatun, menggunakan sekot mubalaghah, lurune sing wajib. Nek pintere mboten. Lah nek pinter diwajibke karo Allah Rasulullah, oh repot, Pak. Mergo wong niku duwe anak piyambak-piyambak, anak sing pinter, cerdas cilik, kok gedhe gratil tukang mendem. Cilike pinter, Pak, rangkang ringking. Dadi nek cara bocah cilik kuwi ya nggo seneng-seneng. Cara bahasane isim nakirah. Isim nakirah kene nggo gawe mubtada, kuwi ora dadi nah. Kecuali ana musawweh perkara sing menangna isim nakirah dadi mubtada. Rata-rata masyhur nek mubtada mesti isim makrifat. Maka Ibnu Malik kula tasih apal, wong kula nate apal alfiyah kula. Dadi saiki kelalen akae apa ora? Timbaki mutan terus malah ora iso turu, Pak. Mending kelalen. Wala yajuzul ibtida binakirah malam tufid ka inda zaidin namirah fahal fatan fikum fama khilulana wa rajulun minal kirami indana rohbatun fil khairi wa amal birin yazinu wal yuqas malam yuqas. Iki akeh jane. Jadi isim nakirah kene nggo mubtada kena, tapi kudu ana musawweh perkara sing menangno isim nakirah dadi mubtada. Bocah nom ki kena dadi wong nang ngarep, tapi kudu jatuh setelah istifham. Akeh takone karo sing tuwa. Bandane lurah anyar ora kena sekarepe dhewek. Ora, Kak. Ora kena informasi karo sing cok dadi lurah. Takon, kowe ngapa dadi lurah biyen didemoke? Dia ngono barang karo, Kak. Iki cara cah cilik kaya ngono. Maka cah cilik iku nek gurung duwe dosa, iki lamun mati wae langsung swarga, Pak. Mulane besok niku kula nate tak tangisi. Ana wong tuwa duwe anak cilik kok mati, besok wajib nolongi wong tuwa. Jadi ketika
nang lawang suwarga, anak-anak cilik sing mati durung duwe dosa ngenteni bapak simake meng suwarga. Allahumma mune anake mati usah nemen-nemen biasa-biasa, gampang gawe maning wong pabrike ana pikalayane ya ana. Mulane disebut dalam hadis al-auladu hirzun minanar, bentenge api neraka kuwi anak Pak. Wa karomatuhum jawazun ala sirat, sing paling disenengi maning besok kabeh wong hatta nabi sampai nabi wing nglewati jenenge wat ana sebut siratal mustaqim niku sampai ditulis ngeten alfun minha suudun 1000 tahun manjat wa alfun minha istawaun 1000 tahun roto wa alfun minha hubutun 1000 tahun mudun ping 7 3.000 tahun ping 7 ngisore sujaul aqra kala jengking neraka sing jerone nek jegur kaya ngene kuwi sanwat geduk ngisor kuwi jane ya ora patya dawa. Wong cara nek gigal cebluk okor 80 tahun lebih gedung ngisor kan ora suwe sih. Lah gue isine sujaul akra kala jengking nek ula wis nono rambute Pak. Dadi nek mangan kowe bis jare Kanjeng Nabi sampeyan ngandel ya syukur ora ya kafir. Asale hadis iki alfun minha suudun wa alfin istawaun wa annahum yamuruna, semua manusia lewat kabeh hatta nabi bae nglewati. Cuman nek nabi kalbarki al khotibi tidak menyentuh tapi wus geduk raudhah min riyadil jinan, perkebunan suwarga. Lah niku nek ana wong tuwa nyeneng-nyenengke anak, mulang anak, masrahke anak karo kiai, besok kalbarki al khotifi sitrun minanar wa karomatuhum gelem nyeneng-nyeneng anak jawazun ala sirat besok nang wat siratul mustaqim sing adaku minas sya'ri lebih kecil daripada rambut wa ahaddu minas saifi lebih tajam daripada pedang wa annahum yamurruna hatta nabi, semua makhluk melewati walaupun nabi. Lah niki nek duwe enton-ton bocah bisa ngaji bakale mlayune cepet ora nyenggol neraka. Allahumma sebab al-auladu khirzun minanar wa karomatuhum jawazun ala sirat wal aqlu ma'ahum gelem madang karo anak baro'atu minanar. Terus Allah gawe suwarga sak ngisore ndeke Kanjeng Nabi, tapi pintu gerbange besok mlebu nyong nang arep ora masalah, porah nyong nekat nyong arep nang arep mang suwarga maksude. Lah kowe besok diwaca nek gadane sing mriki Kanjeng Nabi terus sandinge tulisane Darul Farahi, surga kampung kebungahan, layat khuluha illa man farohasibyan, tidak bisa masuk siapapun kecuali wong tua sing nyeneng-nyeneng anak-anak ai waladul Islam,
anak cilike wong Islam, ora kudu anake dhewe. Maka nek ana pengajian kaya ngene kuwi bocah barang kuwi bali perlu diseneni. Anake ora ketang arang-arang diseneni, Pak, mendalan. Seneni. Kowe ngopo mambengi pengajian Sholihin sanguni 50 ora entekke. Awas kowe. Cok kaya ngono apa ora? Lah kuwi wah nyangoni bocah, sebab bocah niku nek disangoni 10.000 kon gocah lor ya gering, bocah ora seneng. Mulane nggen kula njokot saking sanad nanggon Farrohasibyan sampai nek nang hadis sahih gak ada, kauliyah Rasul ora nono, fi'liyah Rasul orang kelakoni, ora perintah tapi orang larang. Ya kene ana wong mati disebari duit receh-receh niku mawon men dijokot cah cilik-cilik. Mulane mbiyen Sholihin nek notor duit kaya ngono, bapak mulyane Sholihin ora kena jajan, kudu tuku liun nyegen kemutan bae biyen. Karo biyen diwet kocap ngacungi kuburan kon ngemut mbroh kowe ora ngerti. Kocam sanotoro duit receh-receh nggo wong mati oleh nggo jajan dingin duyui dingin berenang kitab apa kayak sampean kimutan ya. Nah saiki ora tak gali kitabe, oh Farrohasibyan mergo nek sahibul musibah nyebar duit men dijokot bocah iki sing mati ba'adahu wa ta'ala min adzabil qabri, dijokot sanad saking Ibnu Sinten Syekh Al-Faqih Abulas As-Samarqandi jukute dalil kaya ngene, man aroda ayan juwa min adzabil qabri fa alaihi ayyulazima arba'ata asya. Ana mayit dipekul bisane bebas saka siksa kubur, nglanggengna uripe 4 perkara, diantarane it'amu ta'am lil aulad, nyeneng-nyeneng anak cilik. Mulane kae dodolan kayangan akeh tolong kae ora nggo pameran. Anak-anak kon gereng brana, kon jajan, sebab kae dodolan kae menghindari nyolong, menghindari ngemis, menghindari korupsi sampai dodolan. Bayangno jare Kanjeng Nabi, pedagang adalah sanad dari Kanjeng Nabi tingkate 7. Bayangin donya nono pedagang, kowe mrene wuda nono bakul klambi karo kethu, arep mangan tongkol kon jegur dewek wong nana bakul tongkol, arep gawe omah endi nono bakul seng bakul kau paku bakul nono. Nek Nabi senenge dagang, tolong mangke Farrohasibyan anak-anak nek disangoni 50 orang tek tolong diseneni nggih. Seneng Pak, sehingga wal aklu ma'akum baro'atu minan nar, madang karo anak mawon dibebaske siksa neraka. Al auladu khirzun minan nar wa karamatuhum jawazun ala sirat. Inna fil jannati daron yuqalu laha darul farohi layat khuluwa illa man farrohasibyan. Besok ya kuwi ana suwarga sing kampunge jenenge Darul Farohi niki tetep bali maring anak. Maka proses ke awet awal bae ndengin disodakoi jenenge anak. Proses niku pertama meteng,
matang bae men beres wacake surat Maryam karo Luqman nalikane weteng. Rungokno apa wadon-wadon nek ana wong meteng kuwi mulai proses umur 120 dina kon tawasul njaluk kalih Gusti Allah lumantar ada perantara kuwi ora langsung Allah nganggone ayate Allah nek ndonga lewat wong liya nek langsung kena tapi cok ora mandi estu niku cok ora mandi barang mulane sahabat Umar bin Khattab nalikane Mekah Madinah kena terang mondonga bola bali ora mandi Umar sing donga sahabat Umar barang tawasul karo Kanjeng Nabi kalih sahabat Abbas bin Abdul Muthalib langsung diudani biyen ana wong wuta njaluk bola bali karo Kanjeng Nabi njaluk kalih Allah ora melek sitik-sitika njur dituntun sowan Kanjeng Nabi nang arep Kanjeng Nabi kaya ngene ya Rabbi ini usibtu fi basori fat'uwahali Rasul kula saiki nang sandingi sampeyan kula mondonga kepengin melek ke pirang-pirang taun malah merem-merem fat'uwahali mbok jenengan ndongake kula Kanjeng Nabi ngendikane kowe kepengin melek tawadhu wa sholli rakaatain kowe wudu kuli salat sunah 2 rakaat nek bar salat kuli sumakul Allahumma inni as'aluka wa atawajjau ilaika bin nabika Muhammadin Allahumma syafi'in nabiyafi ya Allah kula dikon kekasih jenengan kondonga mripat mipat kula kersane melek Kanjeng Nabi faradallahu basara langsung semenit mripat melek Rasul ngepok genene esuk maning nek butuh apa-apa lewate nyong-nyongke wong jero nek bahasane kaya ngono Allah ke senenge karo nyong mulane nek kowe ndonga mesti ngeter kae egen merem bae lah kowe lewat Kanjeng Nabi 1 menit langsung faradallahu taala basarahu jenenge tawasul iki wulangane wong ahli sunnah wal jamaah NU contoh ziarah maring wali ya nek ngulon bareng ya songo nek biasane kudu wali 8 totok ora meng Cirebon Kak iki ora njaluk apa-apa tawasul kalih para wali sing cepak karo Gusti Allah mulane biyen murid Syekh Abil Hasan Asadili loro kowe keli nang kali gedhe keli sing siji yang ini ya Allah kula tulungi muga-muga kula mboten keli muga-muga kula waras kula ya Allah ya Allah malah keli mati sing siji ora Mbah Guru kula tulungi kula nyuwun tulung Mbah Guru malah waras bisa mentas lah masyarakat geger lah kayak sing nyebut Allah Kak malah keli mati dong ya guru Mbah Guru malah horep Kanjeng Syekh jawab dosane akeh Kak nyebut Allah nyebut nyong bae cukup engko tak sampai akan njur nang manakib tulisane fa in kana laka hajatun fa mislu dzalik ana lamun nek sing kaya ngono fatullah hali niku kan berarti saka sanat-sanate wong sing tawasul nang manakib keprike
fa idza sa'altumullaha ta'ala nalikane sira kabeh njaluk kali Allah fas'alullaha bi njaluk kali Allah lewat nyong wong jero yang ngono mrene wong NU rata-rata ya tawasul maring wali-wali wadon barang Bu nek ana ziarah wali niku jenengan melu kula gadah sanad nderekaken Dewi Aisyah nalikane ziarah kubur Kanjeng Nabi ya quli assalamualaikum ya ahlad diyar minal muslimin wal muslimat wa inna insyaallah bikum lahikun ya Humairahib istriku yang putih kemerah-merahan kowe nek ziarah uluk salam iki garwane Jeng Nabi mawon ya ziarah. Mulai niki sanak niki dikuatno. Lah dalan-dalan sing mengsuwarga akeh neraka ya ora kurang. Di antarane al aulatu khirzun minanar iki anak wajib hakul walidi ala waladihi ayyuksina ismahu maka mulai meteng dislameti jenenge walimatul hamli ngonek babaran jenenge lisalamatil mar'ati minatolki jenenge walimatul khursi nganggo khok nang nek penganten nganggo ain maning-maning yo nyelameti anak ngonek wis 7 dina iki masih disebut walimatul khursi nek nang NU wong Jawa jenenge walimatul fufakan nganggo fa gini ana sih ya nah wis ora fa difufakan walimatul fufakan afik kabeh gini ana pupakan barang iki sangat nyenengke anak demi anak menyelamatke wong tua ngetokke dana bola bali ngonek wis 7 dina demi anak mawon malih walimatul akikah dijokot sanad al ghulamu murtahinun bi aqiqatihi tutbahu anhu fi yaumi sabihi wa yuhallaku ra'suhu wa yusamma bocah iku nek wis umur 7 dina dijenengi jenengane sing api-api ayuksina ismahu jenenge sing api-api tapi nek jeneng sing apik-apik ki ora usah kedawan nemen-nemen Allah nek gawe jeneng nabi ora tau dawa-dawa jeneng malaikat ya cendek-cendek kabeh nabi nono sing dawa cendek-cendek kabeh Muhammad Adam Idris Nuh Hud wis nontok ora ana Muhammad Hud idari kasanan Hud ora ana Hud Ibrahim Dawud Nabi ya padha malaikat ya Jibril, Mikail, Israfil, Israil, Mungkar, Nakir, Raqib, Atid, wis Ridwan. Noh bocah saiki jenenge kusi waluh nglatwer wa karuan. Sedawan-dawan. Bapak kali tukang macul karo ngeruki kok jenenge kusi sedawan-dawan. Terus wa adabahu diulang yang paling menentukan sekali anak kok sampai dilepas saka nomor 3 wa alla yarzuqahu illa thayyibah lah niku paling menentukan ojo pisan ngempani anak kerja dodol ora halal paling medeni besok kula dijoko teng sanad kululah min nabata min haramin anaru aula bihi wong tua ngempani anak
jukut sanad wa Allah yarzuqahu illa thayyiba. Ketika kok ngempani anak barang ora halal jur dadi daging, lah niku daginge wajib cemplungke neraka. Iku sing dikhawatiri Abi Abdillah Muhammad bin Idris uga Syekh Imam Hanafi Maliki Syafi'i Hambali. Aja pisan-pisan mulane Imam Syafi'i imame wong NU niku ngene tirakat bapake temenanan, simake ngene tirakat sing ora karuan, meteng hamil bayi Imam Syafi'i ora kaya Badire. Nek Badire kan 9 bulan 10 bulan paling akeh nggih. Imam Syafi'i ora, nang jero wetenge ibu ngene hamil 4 tahun lagi bae lahir. Imam Syafi'i 7 tahun apal Quran, 10 tahun wis apal kitab Muwatta, nerangke bab fikih mawon jamaahe atusan ewon niku kalih mangan awan-awan isih cilik mergo gorong kewajiban puasa. Mulane sampean iki ben puasa syarat wajib puasa isam akil balik kuat. Nek ora kuat cacilik gorong balik kon puasa barang wis asar kae mak sinok ngelih mak rong jam maning akhirnya bocah gereng-gereng roke geden kabeh nganti mripate jero balunge gereng mace lara dosa wong tuwa. Sing jenenge bocah gorong puasa yang ngono ora yang ngono sebabe tugase merintah kon latihan. Saya ulang, kon latihan. Nek ora kuat usah dipeksa, sebab puasa kuwi sebulan nono ganjarane blas. Sing diganjar sing tuwa Allah ganjarke mulai taklif, mulai mukalaf. Nah cilik ya ana orang ngapa-ngapa ora salat be ora dosa blas kan. Lamun ora puasa ora apa-apa, batal ora dosa, ora wajib ngodoni. Cuman daerah kidul rata-rata sing kuatke bocah cilik karo wong tuwa. Cah nom saiki langka sing kuat daerah kidul. Nggih. Ya ketularan kene jare nyung krungu kabar kowe. Maka niki meh puasa kudu ngerti fikih. Anak arep puasa dilatih puasa no puasa. Ngene muni ora kuat kon madang, syukur kuat. Niat no saben-saben bengi. Umpamane kelalen ora niat kepriye mak? Oh, kudu imsak. Kowe gak ora niat kudu nahan mulai subuh nganti maghrib. Tapi ora puasa. Bene orang ilpake ora dadi jenengan bulan Ramadan lampune mati jam orang duwe terus sahur kelantang-kelanting mangan barang lagi separo apa rong pelokan mak jebul wis jam 5 liwat. Nah iki sego gledake jenengan kemu wajib nahan orang ngombe ora madang sampai maghrib tapi ora puasa wajib ngodoni. Iki nek orang ngaji orang ngerti ora beda sampeyan Ramadan duwe bayi susu ora doyan kon ngemik simake ora doyane sego kaya jaman Sholihin cilik dimamai sego jagung dimamai ndoki apa tahu to dulangke. Lah sampean posisi puasa mamai bayi awan-awan batal apa ora? Nah iki berarti ora dadi maneh. Ya ora batal Kak.
sing batalke nek sing separo dilek dewek. Lah batale puasa kan mulai nang mahroce kok karo ain. Lah nek mamai bayi batal berarti kamu batal. Nah berarti ora cerdas ki ngajine. Sampeyan mamai bayi ora batal timbang buka pekeh jero Fathul Muin sampean jare Sholihin gampang ya ngono Kak kangelan. Kunyung sing tak tanggung jawab. Mamai bayi biasa dulangke. Ora kena sampean mak leng apa mak? Lah iki nyong mamai dingin sepiring dulang na esok rapa. Nyong esok puasa suka tak mamai dingin terus anak dulang mamahan mambengi sepiring ya mendem bocah. Iki nek ora ngaji ora dadi mudeng nggih. Mergo iki penting, kemu ora batal, mamai bayi ora batal, tapi nek kelalen ora niat wajib nahan. Sahur kerainan nganti bar subuh wajib nahan, wajib qadha. Ora ngan kepenake ora. To dijokot nanggon tasawuf. Man aftara yauman fi syahri Ramadan amidan mu'ta'amidan layak tisaumu dahri wa man aftara yauman wahidan yajibu siyamu salasi alafi yaumin. Iki rungokke wong tua-tua barang. Sapa wonge ngaku Islam Ramadan puasa kuat tapi nejo ora puasa jarak iki ora nrimo Allah nek dikodoni setahun Allah ora bakal nampa. Allah perintahe yajibu alaika lupane bagi man aftara yauman fi syahri Ramadan amidan yajibu siyamu salasi alafi yaumin. Setiap wong kuat puasa jarak ora puasa sedina Allah gelem nampa nek wis disarutangi 3.000 dina. Berarti pirang tahun kuwi? 9 tahun. Ora masalah utange nek Allah ngenyeke kalau Gusti Allah. Jajal sampean duwe anak. Nah, simak tukoke sabun. Enggih mak, seneng mboten? Allah perintah puasa kok nglakoni senenge ora karuan. Rontok dosane. Tapi ketika simak tukoke sabun, ora sudi dapurmu mangkat dewek sikile nggo ngapa? Seneng sampean? Lah padha pangeran sing duwe donya kok. Iki anak dilatih iki meh Ramadan. Nek mriki trawahe nggunake sing pira? Sing rong puluh rakaat apa 23? 23 rakaat apa 20 rakaat? Nono terawih 23 anane ya ora 8 10 ora 20 23 kan witir barang. Iki terawih. Iki anak dilatih. Pun nomor 3 anak niku aja kusi ninggal pernatan sing dadekne bahaya. Jadi wa ala yarzuqahu ila thayyibah, tolong ojo pisan-pisan ngenai rezekine anak campur barang haram. Maka sering tak aturakan jokot peke wal hosu haramun fil buyui wasonai. Wong nyambut gawe karo dodolan ora pas karo peke haram. Contoh jenengan duwe pete lagi cokro kira didol haram, jengkol lagi keprek didol haram, kopi lagi pentil sidik didol ya haram.
bisane ora haram kena, tapi nek didol bayar langsung dipet ora apa-apa, pentile kopi semene-mene kae. Lah men halal jogot fikih nganggone akad ijarah. Wan kang nyong kopine kaya kembange nang wah briyut karo petene wis lekas metu cakrane kae mono disewa, aja muni dituku. Setahun apa rong tahun, kon piro rong tahun bae, aja rong wowoan cok licik donge briyut ditampa donge ora ditampa ka. Ilmu apa kaya ngono kowe? Nyun tukang nyenani urusan fikih. Nek tahunan mana kang nyebut duit mana disewa 3 tahun. Allah ora Allah halal jenenge akad ijarah. Tapi nek wawoan malah haram. Licike biasane donge mbriyut ditampa. Engko donge ora mbriyut dipet kowe peden nyong tahun ngarepe bae. Iku malah kaya ngono besok wa butunuhum mislul jibal muliat min hayatin alladzina yaquluna riba. Dol tinuku sing ora halal dadi haram, dadi ngempani anake wetenge isi ula kala jengking, gedene weteng saka wudel geduk wudel 3 dina lagi baik tekan wudel maning. Gede nemen we nek panganane rezeki wong tuwa lewat barang haram. Iki wa ala yarzuqahu ila thayyibah. Aja pisan-pisan sampeyan kok ngempani anak bojo sampai barang haram. 3 haram taghyiru manaril ardi alati tu'rafu biha li anna hududal ardi al hajaru. Haram gede maning nek macul rusuh nek karo tapel wates ndek kancane karakaru wonge mrene ora wani madhep mrene. Sampeyan nek apal fikih man hosoba iki sanate hadis, man hosoba sibron minal ardi, jenengan kok nompal tanah badire sesenti, iki Allah ora mikir sesenti, ora ngitung sesenti. Tawaqahu wa ta'ala min sabi aradina, sesenti diditung bumi 7 sak pemudhun, hasil kerjane tandurane haram kabeh mergo ana tanah sing campuran barang haram. Tanah ki nek kepengin ombo nek nang fikih gampang, kon tuku ora kon ngarugi ndek iki tapel wates. Mulane Kanjeng Nabi li anna khududal ardi al hajaru wa ghairuhu. Kowe nek duwe tanah dibatesi nganggo watu apa wit sing angel matine, kuwi Rasul perintahe kaya ngono. Terus pakeh maning demi anak, man qata'a husnan fawasaluhu bisajarati ghairihi fasamratuhu li ghairihi lali maliki sajarah. Sapa wonge arep nyambung kopi tapi pupuse ngone nyolong, maka besok jare Kanjeng Nabi fasamratuhu limalikil ghosni lali maliki sajarah. Besok nek kopine woh sing wajib ngamet sing pernah dicolong pupuse nggo nyambung. Pernah sepele Pak anggepe kowe. Dene ana tukang nyolongi popos kopi go nyambung kaya kowe. Nono bengi gak awan biasanya nyolonge kowe. Arek nyambung duren pupuse nyolong haram. Besok durene wah sing wajib amet sing dicolong pupuse. Papat haram maning
Kullu husnin nek cara ngaji balaghah jenenge kulu kuliah. Kullu husnin saben-saben pang idza malali gharihi. Jare Kanjeng Nabi nek ana pang kok mulung mengone tanggane fasamratuhu utawi buahe pang iku li ghairihi sing wajib ngamet sing pernah diiomi. Dadi jenengan nandur kelapa wite nangone sampeyan mereng mengone tarman. Nah iki tarman nek ngamet ora nembung halal. Asale wong tuwa mbiyen iki wong tlotopan. Nah, kae kelapa tandur nang ngendi Pak? Tengah-tengah ra tengah-tengah men ora ngiyomi ngene kancane. Mun ya ngono apa ora? Masih pinggir nang, pinggiran. Kok sing besok ora bakat kecuali nek tanggane sawah dong ngamet njaluk ridho diwenehi kadang yang ngamet 10 diwenehi 7. Iya pancen beres sing duwe sawah. Oh sampeyan ora gedhe maji fikih ngempani anak ya anggepe bener apa? Setiap ana wit pete kak sing sepang molong monetaryo taryo tawani yo kae sing sepang yo mimone kowe yo kae kok dipet petene ya iki nek dipet nyong haram jare nang fikih kecuali brandene iyoman mudeng apa ora nek brandene ngiyomi ya kena kono ngiyomi kene ora beda karo wong mantu gawe ulem wis dadi umum ora dosa jare Quran wasul kok asline nanggon wong toreko haram Pak nek ana wong mantu kok sampai nyebar ulem-uleman barang bisane haram rata-rata wong oleh ulem ki nono sing seneng nono wong kene oleh ulem kak sandi mak lagi san ngene nganu siapa ki ya oh Taryumi Pak ya Allah muga-muga esok oleh maning Gusti ya karo uleme dambungi ya masih cangkami mun yang ngene lagi Pak jajal Pak Taryumi wis ping 3 ki Pak piye bola bali arep maring we akeh ulem ora maring nek kepethongan nang pasar salam esen akhirnya maring tapi kepek so nono wong kondangan nawaitul kondangan lillahi ta'ala karo wudu tapi nek jare Allah wasulhu khair nek wis dadi hukum umum kena tapi aja pisan-pisan nyebar ulem sampeyan nek ora tau kondangan nono wong teko blas ora tau kondangan kak nyebar ulem si 2000 telek loro wong ora tau dapure Solihin gletak rumah sakit ya nono wong telek tapi kok cap biasa telek tetep akeh sing nah ngerti dening wasul khair we Quran ora beda masang teratak nang dalan mantu ya ora apa-apa wis dadi umum sing haram nek sebulan ora dibongkar ngadangi dalan gampang fikih kuwe gak wis ana wa alla yarzuqahu illa thayyiba aja pisan-pisan anak dimpani hasil sing haram sebab nek dadi daging niku bakal leboke neraka awal-awal neraka paling seneng dileboni wong-wong sing kaya ngono kuwi wong tuwa sing rezeki sing ati-ati mau nek pete pendul nganggo akad sewan setahun apa rong tahun apa maning wah daerah wetan ngeri nemen Bang ana telo bar tuwa ditebasaken nandur kacang tebasaken ya Allah kusya mati ora bakal dadi berkah Pak medine nek nggo ngempani anak
kula tasih apal fikih wala yajuzulan ora kena ayuh ramo tegese haram apa bae uainin adol apa wae kahanan majhulatin kang majhul ora kinaweruan ila bada butuwi solahika kejaba kena dodol nek wis ketara zahir baguse nek pohong berarti dibedol terus ditimbang wegah nimbang sing penting bedoli wis ketara pohonge ditebaske borongan halal tapi nek ditebaske isih nang jero lemah gomrene sing ngalalke kitabe kecuali guru kula nate antarane nebas ngene ana wong nebaske pohong barang kowe rungokno nek ana wong ngaji kaitane karo anak wah nek diteruske fikih ki rong wengi telung wengi nek ngaji kaya ngono iki lah iki nek sampeyan duwe pohong nek cara guru kula kena ditebaske nek wis ngerti karo ngerti nek ngerti bakule ngerti iki 4 kintal sing adol ya 4 kintal donge dibedol ya kudu 4 kintal temenan nek ponjol malah haram tapi apa ana makhluk kaya kono Pak mulai dadi haram kuwi ra masalahe langka sing ngerti maka njur adol kacang bedoli ditimbang pete nek lagi bentul sewan kopi nek lagi pentil aja muni dituku nek tuku ora dadi nyalai baik mustari mapik sikot ijab kabul ana mapike ana barang sing ketara wis genah sampean jajan nang pasar salam kula tumbas tongkol yu tongkol setunggal pinten kowe tongkol setunggal ke 6 lekok 20.000 nggih kula tumbas sekali 50 barangnya duite lah tongkole putih ju 2 bulan maneh hin yo ya wegah lah wingi adol pentul PTB gelem kak ngunduhi 2 bulan maneh kak maka ora kena hukume mabike kudu wujud wong kadang dol tinuku bae cok kudu genahno kok nek ora kaya ngono ora dadi Pak nek ora ngaji orang kula sing diwedeni nek anak dileboni rejeki sing haram wis susah nglebokke swarga ora gelem swarga jaring Nabi kululah menabata min haramin annaru aula bihi tak baleni saat dol tinuku nek durung wujud nggo ngempani anak tuku beras nganggone sewan rungokno ora kopi ora pete ora apa kadang diajake fikih kadang nek dua antara baik mustari tidak paham yuk dadi haram kula pernah dijajal karo bojo kula Sal Salihin anak apa bojone nyong jenengan solihati anak apa solihati kena bakal tongkol Sol jajal tuku loro lah nyong iki ora merai sampean tongkole setunggal pinten Kang niki lagi larang Pak Sol sing sementen manong 3 dosa gangsal alah larang temen we nek oleh nek nyong yen duwe dhuwit 20.000 nyah ye arep wenehi pira oh nek kalih jenengan pun tak paringi kalih pun setunggal pira nang 30 terus nyong jokot 4 kok ora oleh jane cara kula wis halal lho wong jare nek 20.000 waruk wenehi loro sing wenehi tak jokot dingin batine nyong ra asale ngomongnya deke tak paringi kalih ora tak dodoli tapi fikih kuwi nek ora dadi masalah ana sing diharamno sing jenenge dol tinuku kuwi ra duwe tampani barang tam kowe jajan sampean marung mangan mie ayam marung nang marung tem kabeh pinten niki Pak sekol kalih niku keropok 3 teh 3 tiang kalih sedaya gangsal 100 Pak lho kok larang temen sale dewek ora takon dingin
Tapi nek wis maklum halal, ngerti nek mie ayam ke 10.000 mangan dingin sah. Imam sapa? Malik bin Anas, mboten Imam Syafi'i. Sampeyan kudu mlayune kudu pindah madhab. Monggo Imam Syafi'i kudu mie ayam Kang nyongrong bungkus duit kulit didoli metangkruk mangan kelentang-kelenting wong gorong bayar kak mangan. Imam Syafi'i ora nganggo. Mulai Imam Syafi'i nek ana wong wadon zuhai atin wa jamilatin. Imam Malik nek wong wadon nganggo cadar nutupi rai sunnah. Imam Hanafi sunnah, Maliki sunnah, Hambali sunnah. Tapi Imam Syafi'i zuhai atin wa jamilatin, nek wong wadon duwe wajah ayu wajib nganggo cadar. Jukute wa mimma asil aini natrur rajuli ila ajnabiyati bisahwatin. Maksiate wong lanang mripat ketika ana wong lanang delok wong wadon ayu njur kepikiran. Maka nek ora ketara ayu kan ora mikir. Sampe nek ana wong wadon ayu kan mesti ya Allah walah. Ya Allah janggute den karo irunge. Ya ngapa dong rubuh ya. Nah, akhirnya ndadekno haram. Wong nek ndelok kesuwen, iki ora masalah ndelok ketok, ada liyane. Engko marama nek kesuwen mesti sarunge sing isor nono angin obah dewek. Iki njur wong wadon wajib nganggo cadar, kak calon. Cadar ke raine tutupi. Tapi nek cara nanggon fikih ndelok maning, mulane ana wong wadon cah wadon sekolah kok wedakan. Wong tuane bakal dijes kaya ngene. Wong ayu be kok nutupi kok malah diwedaki. Model nganti piye? Mulane termasuk fi badaniha wa saubiha sing diharamke Kanjeng Nabi ora mau awak tok pakaiane. Mulane barang siapa yang mememe sempak di pinggir dalan, rungokno nek ana wong ngaji nyong paling cedih nyong ana pemean napir dalan sempak yo nek wotoh mono ngarepe koning karo padha pedhot kene dipeni nang latar. Iki orang ngaji pakai ora dadi. Sing tukang memene sempak berdalan siapa? Sing jenenge sempak we aurate wong wadon sing kudu ditutupi. Sebab nek ana cah terbangan, nek ana sempak nang berdalan ora ketano mandek nah. Ya Allah gede temen sing diwadahi sepira. Apa ora repot? Mulane yang paling sedih nyong ya ora ahli tasawuf tapi pakiye kula tak jerokke temenan. Wa mimma asil aini nadur rajuli ila ajnabiyati bisahwatin fi badaniha wa saubiha, pakaiane barang diati-ati. Mulane kok cacah wadon kok samping nganggo pakaian ketat njur blongsonge jero kusik ketara, njur ngarepe ora rata, benjul kae. Iki dadi haram temenan Kang. Rungokno cawadan-wadan ana wong ngaji karuan wiridan mul bocah cilik pinter, jajal buka fikih sejero-jerone. Ngati-ati nggih, wong sedeng duwe wajah ayu be kon nutupi men ora ketara ayu. Imam Syafi'i. Tapi nek sing sekelas kaya gini usah dicadari wong. Ya ngono kok cadaran barang wong. Nyomo weruh be biasa-biasa tok-tok kak. Usah cadaran sing model-model yang usah cadaran. Cadaran malah nenang kitabe tangane barang kak cadaran rapat kabeh tangan ditutup, segel tutup, lah kulit boroh tandur apa ora?
Halah mulane berterima kasihlah kalih Allah duwe wajah kak sedengan tok aman ditinggal mati ya seprene blas nana sing takon Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Niki lagi nomor telun ngempani anak wa ala yarzuqahu illa thayyibah. Sing nomor 5 kulit tak tutup. Anak niku nalikane pinter ngaji Pak niku ditangisi kalih ulama-ulama fikih beda-beda no. Saking pentinge anak nalikane 7 dina kon nukokke wedhus jenenge akekah. Wedhuse lanang kena wadon kena. Jokote hadis al-hulamu murtahinun bi aqiqatihi tutbaku anku fi yaumi sabihi wa yuhallaku rasu wa yusamma. Bocah kene umur 7 dina disembelihke wedhus pasar tuku. Nek lanang nek bisa loro Kang, nek mampune siji kafah cukup ora kudu loro. Wedhuse lanang kena wedon kena. Sing kula wedeni idza lam yu'aqa anhu lam yuswa fi walidani yaumal qiyamah. Ana anak pinter kaya ngapa? Wong tuane mampu tuku wedhus tapi ora diakekoi, ora bisa nulungi nang alam kubure. Wes diwacake yasin ku sirap-rop ora manjur sebab dereng ditebus. Sebab jare Kanjeng Nabi murtahinun barang gaden. Jenengan gadekke Honda nek arep jokot bayar mboten? Nah, ngaku anak yo sembelihke wedhus. Nek duwe 7 dina lahir, ora duwe 40 dina. 4 dina duwe wedhus 2 tahun kena isih ngemi. Nek durung 2 tahun durung duwe wedhus 7 tahun 7 tahun durung duwe wedhus tapi hondane loro. Sing penting durung balik. Paham nggih? Wedhuse lanang wadon kena. Wadon sing penting ora meteng. Tur wedhuse ora kudu cilik, gampang sih nggih. Nggih gedhe barang kenging. Disembelih Allahumma hadhi minka wa ilaika Allahumma hadhi aqiqatu daryati binti Taryo. Umpama maksudnya Allahumma hadhi minka wa ilaika Allahumma hadhi aqiqatu binti fataqabbal gos diganjar rontok anut cacahe rambut. Apa ora hebat iki? Nek besok ditakoni nang lawang swarga anak Jibril bala ya Rob fayursilullahu ta'ala Jibril liyahkuma bainakum. Nalikane anak nang lawang swarga kae anak ditakoni Jibril arep ngopo? Jibril nakonane ngeten ma'amil tapi dunya wa anta turidu dukhulal jannati awalan. Kowe anake sapa? Umpama ngeten kula anake fulan bin fulan ma'amil tapi dunya kowe duwe amal apa nang donya kok sampai lawang swarga? Anak niku jawabe gemparke donya nangiske ulama-ulama. Anak ketika nang donya kok bisa ngaji, anak kon ngaji TPK Madin, maka anak jawabe ilahi mahassaltul ilma illa bisa khawati sahiyu wa bisa babi ihsaniki. Anggen kula saged mabet swarga Gusti merga jerih payah bapak kula. Simak kula sore kula konten TPK kula ken ngaji kula ngerti hukum merga jerih payah bapak kula. Padahal bapak ya Allah Pak ora iso ngaji. Simake ya kadang ya kerep mriyang donge pas bar maca ulem. Iki anak nangis Pak ora gelem mlebu swarga nek mboten gandeng kalih bapak simake. Akhirnya fasakata Jibrailu alaihi salam Jibril mendel Allah tandang dewe. Kowe minggir Bril iki urusane aku sing model kaya ngene. Akhirnya Allah nimbali malaikat Ridwan iftah ababal jannah Ridwan
buka lawang swarga ana pira 8 nek neraka lawange pira 7 Ridwan iftah ababal jannah lawang swarga dibuka sing 8 kuwe damel napa Gusti hatta yadkhula sakhiyul jannah bapake simake bocah iki lebokno swarga dhisik niku tiyang bodho Gusti aku ora mikir bodho ora pernah mandang bodho paling isin aku Ridwan nekso wong tuwa sementara anake ngerti maca Quran ngerti ibadah karo aku hatta yadkhula sakhiyul jannah sing penting bapake simake lebokno swarga dhisik kaji Gusti keri kaji ping 7 ora bakal nandingi wong tuwa lanang wedok anak sing bisa ngaji akhire ayat liyane anak nonton wong tuwa bapake jannatu adliyat khulunaha wa man sholaha min abaib ayo bapakmu dicek Allah kaya ngono pakmu dicek simakku dicek kabeh dicek kabeh pangeran kuwi nek wis anak mlebu swarga ora bakal dipisah karo anak tetep bapak simake lebokna swarga setelah di pintu surga didanding engko dhisik pripun Gusti malaikatku arep nyambut kowe nang pintu surga seraya mengucapkan selamat malaikat nang arep swarga karo muni yang ngene salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbadar selamat datang solihin selamat datang selamat sampean guyu apa kowe pernah wong pernah gak ora oleh salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbadar selamat datang kowe mlebu swarga beserta keluarga iku nikmat dar tempatmu yang sejati adalah surga ora tamanan ora adinusa ora subah nang subah anane mumet laram priyang mumet laram priyang ulem turu ngesing dekok turu ngesing dekok dolan mancing mikir maning kusi loro iki fani ma'ubatar tempat sejatimu ini surga bersama keluarga anak iki anak sekeluarga ono 10 11 siji sing bisa ngaji selamat kabeh sebab termasuk jannatu adniyat khulunaha wa man sholaha min abaihim wa azwajihim simbah buyut embah udeg-udeg gantung sapa muni gantung diri kae darno Bang iki hebate mulane ora kena Pak nyono wong kae bodho ora kena ora ngerti kabeh kae mono neraka kae anake mendem kaya anak neraka sing duwe neraka meneng bae ora to geger paham nggih nang donya ki lago padi nandur salat ibadah mondoke anak nang madrasah TPK mbok menawa iku dadi senenge Allah mlebu swarga ora kena muni lah salat terus ana salake ora mesti mlebu swarga tapi ora mesti mlebu neraka nek dalam fikih bingung Pak wong tukang salat anak bisa ngaji terus lebokke neraka lah sing ora tau salat mlebu mengdi ya malaikat bingung maning mosok wong ora tau nandur pari milu mbabati pari lah maksudnya borohke ana sing borohke apa ora sama nandur cengkeh ya panen cengkeh masa ora nandur cengkeh kok marang ngunduhi piye ledrak malah karo sing duwe wong ora tau salat kak ngengkling meng swarga ki ndek sapa lah sing salat mlebune meng ndi lah nek ora salat mlebu swarga ya usah salat sisan bae paling swarga ya ora kaya ngono nono wong nganggur kok terusane duwite tumpuk mesti al harakatu barokatun nek ora nandur ya dagang paham nggih wong biasane dagang bae nek ora hati-hati kudu njukut
tasawuf kudu seneng surul qalbi bima qallah walau kana murah dagangan lagi rame alhamdulillah sepi yo seneng mergo sing ngenehi payu ya Gusti Allah laris ya Allah ora payu ya kersane Gusti Allah usah reang ora tau salat kok mlebu swarga ora tau nandur kok arep panen model ngendi paham ora? Kadang kula biasa sholat kaya tapi ora kena Pak cem swarga cem neraka ora mesti wong kula piyambak tukang ngaji kadang besok ora mesti mlebu neraka sampean guyu apa? Kadang ya swarga ngono sih Pak niku Masya Allah laki-laki anak Pak maka sing dodol-dodolan didongake nggih sing padha petani duwe anak-anak dongakno iku sekali wong dodol ngempani bojo bikuli kodamin ibadah tasana wong dodol ngempani anak bojo kuwi sak jangkae dianggap ganjaran ibadah setahun Pak bon sing terakhir bahwa alhasil anak nek bisa ngaji soleh solehah nonton bapak simak mangsuwarga lah niki njogo wayam bagi lan prayoga apa ayastainahu yen toh nulungi mbantu sapa wali murid hu ing ustad lah kewajibane nolongi bantu kebutuhane ustad alama ing atase barang yahtaju kang butuh sapa ustad hu ing mah nang taklim nek Allah perintahe sing kon mulang wong tuane bapak simake lho kok dipasrahke karo guru lah niku gurune dibantu Bu Ustadzah lagi nempur beras lagi apa Pak Ustadz Bu Ustadzah nempur beras nyong sing bayar nyong ke anaknya rengking akaya bisa ngasih sing mulang sampeyan asini nyong sing mulang yuk mana arep pirang kilo ana bakul tongkol ya termasuk tumbas apa Bu Ustadzah tongkol piro siji mbok loro kok nyong sing bayar anaknya nyong bisa nih Quran kisan sampeyan iki jenenge wayastainuhu alama yahtaju wali murid selalu bantu apa sing kebutuhane ustad kados gen guru kula gen kula piyambak duwe sawah Pak ora pati siut tapi sing macul nggih jamaah sing padha ngaji niku kula ora tau perintah wong macul mboten nate kula ngemes ya wong wadon nandur ya wong wadon nono wong perintah taklime dicekeli ngrungu kupingin ana wong ngomong lah sampean delok wong anak lagi apa jenengan nang salam titip Honda bodol kuwi bayar 2000 kula wingi isuk-isuk nang Subah nang Subah jare Batang ngoyoh be crit genah 2000 Pak wong gua ngoyoh totok tonyong niki Pak waduh dereng anten jujule Pak Sol mangko ngoyoh malih mawon apa ora wingi jajal SD Ngadinusa piknik nang Semarang delok bokong ketek melbune 50 nang kebon binatang delok bokong ketek lebare maring segara delok banyu tok gentong pirang-pirang kolah pirang-pirang merono wis 10.000 titip Honda bodol nang pasar salam sebulan genah sewida sebab titip terus 2000 tutupi gerdes bodol anggepe kak sampean kak anak bisa pinter kak wong anake sorekin biar lagi tekad diwarai balonku ada 5 rupa-rupa warnanya merah meletus
balon hijau hatiku sangat balonku tinggal 4 ku pegang lagu ini yang ngono Pak yang ngono wis sebulan 40.000 nang TK malaikat mungkanake ora doyan pertanyaan kaya ngono nono nang Al-Kubur hafalkan Garuda Pancasilahin ora nono paham mboten kaya ngono pe tase tas anyar seragame patang setel simake milu nunggoni setengah esuk metang keruk jajal wani nunggoni nang TPK sangune kudu 20 paling sithik gurune muni sinten ingkang badhe nderek pih lagi muni pih ning kula jajal guru TK guru Matin ingkang badhe ziarah teng Manabata ingkang nderek sinten babar blas lah niku wayastainuhu ala mayahtaju ilaih sahabat Utsman diwulang mawon ngerti salat ngerti ibadah bali mendhet arta ora akeh Bu mung 9 miliar kok akeh teman Utsman bisa tapi ke arom narobana wa parona bainal halal wal haram niki mboten kathah ya Rasul kula kenal salat lewat jenengan kenal Islam lewat jenengan ngerti dosa lewat jenengan ngerti mlebu swarga lewat jenengan iki dosa lewat jenengan iki namung 9 miliar jeng Nabi sahabat Umar bali pamit bojone sawahe ora ombo 3 hektar perkebunan korma damel Kanjeng Nabi hadiah mergo pernah diwulang mudeng ngene sahriyae pira sebulan janji muni kurang sang 30 awas kowe te pira sebulane 35.000 nang TPK temenan apa kowe wong kadang ustaz TB seragame urunan dewek turunan duit jahriyah kadang kak lagi ngaji wis tak urutke bahwa anak bakal nulungi wong tua tolong wong tua nek ketika guru lagi kesusahan dibantu mulane bapak kula riyen nek meseni sol-sol kaya kowe badan sol mongone ustaz lah karo manggul kayu nyombian manggul kayu ana saiki wali murid malah sowan kiai malah nyolong kerek iki karo udu dhewek nyong digawas iki Pak ya Allah kolu-kolune ngono ora tau ngaji kocap ustaz lagi amet kopi ustaz direwangi ana sing lagi amet cengkeh sampean telalahan Pak Ustaz Kak amet cengkeh nganggo sarung Pak Ustaz mandap ora pantes ana ustaz gak akeh wali murid bareng amat cenget dhewek mudun Pak Ustaz mudun ora pantes mangke kula sing amet tapi maro kowe ora dadi nang takle maro Kak mbon monggo kita ndonga sareng-sareng masyaallah Salahuddin min Salahil Maisah setiap ono TPK kok maju mesti desane arep aman Pak yakin niku gampang monggo ndongake anak-anak namung sekawan perkara hasil karyane ulama-ulama sing rujukan Quran kali hadis amanat anak mulai lahir sampai sedo nggone nang dina kiamat wong tua aman dah kaya ngono nah lah muga-muga nang donya lamun susah dirasake dingin kus dilamaning nek wegah susah ya mati nang donya ke werna-werna nggih nek sugih kabeh bobrok macul dhewe gawe omah dek ana wong boros sih repot monggo kita ndongake guru-guru kalih
siswa-siswinipun ugi wali murid ugi Pak Lurah. Dadi lurah ke abot ora kena dipaido mudeng nggih. Sampeyan glendeng lurah ya lomoh ngelurahke syariate pilihane wong tapi hakikate Allah sing milih. Solikin kaya ngene gagahake ora mesti guyu ke dari ati kae. Gagahake kadang nyalon ora mesti dadi mudeng nggih. Sing dadi ya kaya ngono nemen jajal. Tapi Allah milih mudeng nggih. Milih ya wis rampung. Mulane sami suudon milu dosa waqat satamahada. Niki Gusti riyen nate glendeng kula, pernah glendeng lurah kowe? Pernah. Jokot ganjarane salat. Kaya apa ngeri oleh bantuan ke wis ora jadi wong ora kena glendeng presiden menteri bupati carik lurah enggak berkah kudu jaluk ngapura karo Prabowo. Nek saya pernah glendeng Prabowo glendeng karo Pak Lurah ya wajib jaluk timbang salat engko liru. Oh mulane ora kena Pak urip nang Indonesia ki tumata ana hukum fikih ana tasawuf kok ora kena glendeng-glendeng kaya ngono. Pak Lurah oleh nganu bantuan sampean sadar diri ora kenapanya lurah ora beres Kak. Lah ngapa? Lah kedelok kae sampean sing sadar Pak Lurah sampean ora tak terusi kaya ora bener jenenge. Ngapa wae nyong bantuan ora dicoreke? Nyong wis duwe Honda njukut bantuan 100 kan numpak PC iki wong telotopan sih. Ora bener Pak. Wong beras raskin ya wong sugih milu mangan. Mulane sing Indonesia sing ora oleh wong telu. Nomor 1 mesti solihin. Blas ora duit ora apa-apa. Ora tau oleh kula bojo kula. Sekali kowe nampani duit kaya kono, duit sing nanggon tasawuf ora berkah. Rezeki sing berkah bi aroki, rezeki sing diberkahi kringete dhewe. Wong model wedak karo tanda tangan gak berkah saka nganti. Kudune sadar, kowe ora oleh ti. Ora oleh. Ya Allah ki 400 edang timbang nyoke ora berkah. Ya, rokok. Ana makhluk kaya ngono, Pak. Malah duitnya ndok nambah tok, rezekine dewek-dewek. Mulane wong kadang kalah pasar asal nana bantuan ya. Nana wong oleh bantuan kok umroh kaji ngono ora. Sedekah pe ora wani. Paling klenthek ana kotak amal nang masjid ya gayane wiridan karo kanto. Kotake liwat melek maning. Mesti mangan bantuan we. Mulane ora kena maido pejabat ngeten nggih. Ora usah dipaido. Dipaido ya ndek Indonesia. Pak Lurah jawabe kapesan dhuwuran. Dhuwuran prene ya apa? Kasan dhuwuran. Mbon. Nyo tak etok melu guyu nyo. Nyo nek kon guyu ki rada angel Pak nek nanggon fikih kula ora wani. Mbon ngeten mawon muga-muga al islahu amanatullah rukun bersatu amanati Allah, anak-anak soleh lan solehah, ustad-ustadae nek ana kesempitan apa dibantu tolong pekerjaan utawa siap. Tenang. Sing kene belas menang bae Kak. Ana semuni saleh dhewek sing akan mulang sapa? Ya kono mulang dhewek. Jan ora bekok nek ora apal. Wah anak diwulang becok angel Kak. Bon mulane nek anak sing bodoh barang ora seneni diulang Yasin usah muni kowe picek apa budek kowe iki melek ora kena murid dikaya ngono Pak. Guru ora kena kereng nek bocah semaur nek nyong pinter kowe nganggur sih. Kalah apa ora? Lah mulane sing hati-hati. Mulane anaknya sing bodoh pinter ya wis urusane pangeran. Nana Kak ranking 1 diraih oleh 43 murid alah ora sida kaya ngene. Ya ana sing bodoh ana sing pinter ngeten Kak. Pejabat ya ana presiden ana menteri bupati ngapa ora padha bae kok.
cuman diatur kali Allah padha statusnya padha. Pak Lurah nek ora madang yang ngelih, bupati nek untune kumat tetep padha rakyat padha Pak. Nono presiden kok orang mriyang, presiden nyong sakit presiden nyong delok nyong kelambi papat nyong kopiahe 3 jame 2 nono. Nah iki bojo Lurah sandal jenggrek mesti dhuwur ngarep ra padha sami mboten. Nah kasadar sampeyan Allah gawe makhluke mulai jabatan apa padha untu loro kumat kabeh. Nono bojo carek kudunge 2 ora nono tetep siji doi untune kumat yang gegeri masyarakat padha bae kan. Nggih, muga-muga pejabat kita mulai presiden sampai lurah Allah ngemban amanah di Allah paringono amanah lan barokah. Nggih ngeten. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin wa sallim radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati rasulillah ajmain. Anzil alaina al barakata wal afiyah wassalamah wal ghina wat tuqah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad sholatan tatma'innu biya qulubana wa tanfa'u biya ulumana wa taqdi biya hawaijana wa tarfa'u biya darajatina wa tahdi biya qaumana wa tukhlisu biya qulubana wa tulhimuna biya ulumaladunni wa tukrimu biya bisa'adah wal barakah wal karomah ma'anduriyatina wa tuksiru biya amwalana wa ashabana wa adiyafana wa talamidana wa jama'atan wa tarzukuna Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa baraka wa salam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.